jaluk Bapak Ibu sedekah sing ikhlas. Soalnya nek gak ikhlas sampean rugi ya Bu ya. Tak takoki jajal Bu, Ibu. Asline sedekah ki abot enteng. Enteng gayane ora kotak etak-etak turu nek. Mbok jujur kaya bapak, Pak, aslinya abot enteng Pak sedekah, Pak. Gayane sapa muni abot wong cetil ketoke. Iki jane pun sering tak aturke baleni neh, Bu. Jawabe loro-lorone bener. Ya abot, ya enteng. Niku jane gak sedekah tok, jenenge ngibadah niku ya abot, ya enteng. Jelaske mboten? Entenge teng pundi, abote teng pundi ngoten nggih. Sholawat lan salam mugi katur dateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita tiru akhlakipun, saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya sak keluarga, sak anak turun diakui dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saha berhak pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Niki jam kula pun jam 11:30 langkung gangsal menit waktu Indonesia bagian babatan. Kula diparing wekdal ngantos jam pinten niki panitia manut kula. Jam pinten Bu? Jangan kuat ngantos jam pinten ngajine Bu? Jam kalih. Jam kalih ku yo ora umum Bu yo. Masa jam kalih kuat jenengan? Ya ora kuat, aku sing ora kuat. Engko sing dhuwur gak kuat, sing isor kuat piye ya. Ikhlas-ikhlasan mawon nggih. Mboten usah diwatesi nggih. Sing penting atine lega ridho ngoten nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki mrengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intine monggo ati kita, manah kita niati. Kita niati badhe nyontoh, badhe niru akhlake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih Pak nggih. Sing penting niku mergo dawuh Kanjeng Nabi innama bu'itsu li utammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi diutus teng donya niki ken nyampurnake akhlake menungso. Sing penting niku muga-muga kita saged nggih. Amin Allahumma. Namung saderengipun para rawuh ngemutaken niki di penghujung bulan Agustus niku ora tanggal 31 wae nuansane tasih nuansa kemerdekaan. Mila nyuwun sewu kula ajak sekedap Bapak Ibu derek-derek berpartisipasi mensyukuri kemerdekaan yang sudah 80 tahun niki. Ngoten nggih Pak nggih. Diniati pisan mergo napa kula jenengan ditakdir kali Allah dados piyantun babatan Ponorogo. Kula seragen niki dhisik ya ora njaluk Bu. Ngurip ki ora nyuwun, wis diparingi ngeten iki disyukuri ya Bu ya. Diparingi ditakdir dadi wong Indonesia, tanahe subur. Sak donya niku gak ana Bu tanah sing subur ngungkuli Indonesia mboten enten. Tanahe subur, terus napa meneh negarane merdeka, alhamdulillah. Jan saged mbayangke Bapak Ibu upama ditakdir dadi wong Iran sampean piye? Upama ditakdir dadi wong Palestina piye mriko perang nggih Pak nggih. Mbayangke krungu perang ngono tok wis susah Bu. Ora ngerti asline padahal. Mulane sebidah malih kula ajak dalu niki sareng-sareng monggo ditata teng manah kita melu-melu bersyukur alhamdulillah diparingi negara merdeka 80 tahun, negara Indonesia subur makmur, gemah ripah, loh jinawi. Gara-gara merdeka awake iso ngibadah nggih Pak nggih. Iso ngaji. Nek ra merdeka gak iso ngaji ngeten iki yo sampean. Arep nang pasar wedi nek bom piye ora ngono. Gitu Bu. Arep nang masjid ya wedi nek bom piye ngono. Lah niki kita syukuri. Mergo napa niku enten dawuh Bu, jargon hubbul waton minal iman. Cinta tanah air niku bagian dari iman. Maksudnya nek piantun babatan ki ngaku dadi wong iman, buktine kudu mencintai tanah
air. Ayo tuh Bu melu jawab, aku ben gak ngetupyuk dhewe ngono. Dek ngomong dhewe malah isin aku. Harus mencintai tanah air. Bu, tanah itu apa? Lemah. Air niku napa? Banyu. Lah, lemah banyu babatan niki. Nek kula kan seragen, niki titipane Allah, ngoten lho. Ngoten nggih. Ayo disyukuri di rumah nggo ibadah sing sae ben barokah. Kenapa harus kita cintai? Lho awake dhewe gak iso pisah saka tanah karo air yu. Nggih, mang jawab wong kabeh iso kok. Kabeh menungso asale saka urip neng babatan neng dhuwur lemah ngalor ngidul ngetan mrono rino sing didak-idak lemah. Bener ya Bu? Mangan ngombe rina wengi iki lho Bu, nek diteliti sumbere iku saka jero lemah. Nggih ta Pak? Kabar-kabare percaya gak percaya kabeh menungso iki arep balik dadi lemah. Para lemah-lemah ingkang kula hormati. Ndorok guyu soalnya paham ya Bu. Air niku banyu, apa iso pisah saka banyu? Lah nggih, sing diombe banyu, sing nggo wudu, sing nggo adus, sing nggo nyuci, sing gak jawab ora tau adus ya. Lah iki nek dijembarke Bu, tanah dan air dari Sabang sampai Merauke yang berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu jenenge tanah air Indonesia. Disyukuri alhamdulillah wis merdeka 80 tahun. Muga-muga sekali merdeka tetap merdeka. Artinya jangan sampai dijajah lagi. Oke? Iki mau tajak nyanyi mulai kersa Bu. Wau nyanyi Indonesia Raya ya. Jalal Waton. Saiki nyanyine lagu kebangsaan sing niku. Hari Merdeka. Apal? 17 Agustus. Apal? Apal mulintang asmara ayo. Apal nggih? Mboten sang ngadeg. Oh yahane ngadeg ping pirang-pirang. Kari lenggah mawon. Tapi tangane gegem ngeten Bu, semangat kayak Jalal Waton mau. Ngeten nggih? Ayo semuanya ayo. Sing ngaku dadi orang Indonesia ayo diringi Mas. Lagune Bu ya Allah, rotine selehne sik astu. Mosok roti mbok ngenekno ora nek ora malah mencalat piye. Ngene kok nggo roti ku mbok ngene malah ucul kok. Ya Allah. Ayo sing khidmat nggih. Siap? Monggo, enggak Mas, diringi Mas. Hari Merdeka. Sing ngadeg tak kula mawon. Semuanya. Ya. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Sekali lagi. Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Merdeka. Tepuk tangan untuk kita semua. Alhamdulillah.
Pun mboten ngantuk ya Bu. Pun monggo rotine ndang digrayakin neh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sithik niki matur masalah kebangsaan ya Bu ya, ndak apa-apa nggih. Bapak Ibu nate mireng tembung niki jas merah. Nate mireng. Merenge nembe niki wau. Astagfirullah. Kula jelaske Bu, jas merah niku singkatan jangan melupakan sejarah. Baleni, jangan melupakan sejarah. Cerita sejarah sidik ya Bu ya, tapi sejarah kemerdekaan niki. Jadi Indonesia merdeka niki mboten kok moro-moro merdeka, mboten Bu. Riyen enten sing kangelan, enten sing rekoso, enten sing perang melawan penjajah. Pahlawan. Pahlawan niku saka tembung pahlawan. Apa Bu? Baleni pahlawan. Maksudnya apa pahlawan niku? Pahlawan itu orang yang banyak pahalanya. Saged napi nggih? Ya kaya dermawan. Apa maksudnya? Orang yang seneng berderma. Kok gak nyaut ya? Tapi paham ya? Wartawan apa? Orang yang menyampaikan warta. Nggih. Bakwan apa bakwan? Kok malah perawan barang ngono Bu. Para pahlawan ini berjuang Bu, ngusir penjajah. Soalnya dijajah ki rekoso. Kok nek diterus-teruske terus anak putuku piye kan ngoten ta nggih? Alhamdulillah iso merdeka. Lah suwene wis 80 tahun. Jan nggih ngertos para pahlawan diantaranya. Sinten mawon Bu? Yoga apal Jenderal Sudirman, Pangeran Diponegoro, Imam Bonjol, nek putri Raden Ajeng Kartini. Bapak Ibu nate mireng asma niki Insinyur Soekarno. Nate mireng. Sapa iku? Presiden pertama kali nggih. Syekh Sugeng napa pun wafat. Makame teng pundi? Mun nate mertamu mrika. Ya Allah, jenengan nate ngangen-ngangen mboten Bu? Kula nate mrika nggih mikir Bu, ya Allah, Pak Karno kuwi pun sedo. Makame teng Blitar. Tamune bendina kuwatah ya Pak. Tamune Pak Karno kathah lho. Gek tamune sae-sae, gak diundang. Rawuh dhewe, biaya dhewe, urunan numpak bis, nggawa panganan, nang kono tahlil dhewe, ndonga-ndonga, kesel mulih-mulih. Bener mboten Bu? Diberkati mboten? Mboten. Padahal piyayine wis sedo. Awake dhewe urip kok gak ndek tamu blas. Enek tamu bendina mung ulem ae. Mriki nggih ngoten. Nek gak ngono nagih hutang ya yo. Kok meneng ki paham ora iki? Ya Allah. Niki cerita sejarah sithik ya Bu ya. Malah enten meleh nyuwun sewu tokoh sing luar biasa. Beliau juga pejabat dan ulama, pernah jadi presiden, termasuk ulama besar. Sinten Bu? Gus Dur. Ngertos nggih? Ya Allah. Kenal Gus Dur jenengan? Ganti apa? Oh, bansere nek ganti ngeten hormat dulu. Ya. Hormat dulu Mas, tak warai ngarepe di depan. Ngono, hormat dulu ya Mas. Berdua. Nah, tegak gerak salaman. Lah ngono, balik kanan ya. Tepuk tangan saya itu banser kita. Ah, aku mau lali dong tak omongi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus ya Bu cerita niki sithik nggih sejarah nggih. Gus Dur niku pun sedo napa dereng Gus Dur Bu? Usianya beliau sama Nabi Bu, 63 tahun. Kalau alhamdulillah kenal Bu. Beliau tahun 2002 niku kalau mantun lengser saking presiden kemutan nggih. Niku rawuh teng Pondok Pesantren Wali Songo Sragen 5 kali Bu, berturut-turut niku angger akhiru sanah rawuh ngoten. Yes alhamdulillah kula husnudzon mesti berkahi. Muga-muga ya Bu, Allahumma. Beliau sudah wafat
Makame teng pundi Gus Dur? Jombang. Nate mertamu mriko. Lah iya, wong wis sedo kok tamune sakmono akeh lho, Mbak. Malah di stop-stop kok. Jam sekian sampai jam sekian tidak menerima tamu. Ngoten to nggih? Masyaallah. Ora mung kuwi, Bu. Gak iso apa ya ngewehi maringi ekonomi sekitar lho wong dodol apa ora payu kabeh kae. Tenggene makam niku dodol bakso, payu, mie ayam, payu, kerudung, parkir, toilet, apa-apa payu ya Bu ya. Masya Allah, wong wis sedo kok nguripi wong urip. Ya Allah, ya Allah. Niku karomah ngoten niku Bu. Lah Pak Soekarno niku proklamator. Nah awake dhewe apa? Mosok provokator. Ya ora to. Nek Gus Dur ki waliullah, awake dhewe wali murid. Lho wong ya Bu ya. Masya Allah. Kula niku nate ngangen-ngangen sak gumun, Bu, gumun saestu. Lah wong wis sedo lho, fotone didol payu yo. Fotone Gus Dur, fotone Pak Karno. Bener betul? Nggih, jajan-jajan tiru-tiru sesuk foto sing cantik, Bu. Terus dicetak, terus nang pasar, foto-foto cantik, murah-murah. Payu ra yo kira-kira. Ayo. Subhanallah, ya Allah. Mboten namung niku, kula gumun melih nek pas ziarah, Bu. Ziarah teng makam lho, kok gak ana wong tukaran ngoten lho. Padahal niku ora munine buanter bareng sing diunekne beda-beda. Nggih, nggih. Tak wae contoh, pamane makame niki, pensani, niki pamane makame. Terus rombongan saka Ngawi sak bis nang kene iki. Anak sing mimpin, banter Bu sak bis kok ya rame. La ilaha illallah, la ilaha illallah kan ngoten. Rombongan saka Madiun pamane nang kene. Ning gak bareng dek wis astagfirullahaladzim kene la ilaha illallah kene astagfirullah bareng ngono yo gak rumangsa keberbeken niku. Maksud kula kertas jenengan. Terus sing kene rombongan ke Semarang umpamane wis ndonga amin ya Allah ngono kene la ilaha illallah kene astagfirullah kene amin sing lagi saka Mbabatan lagi teko Al-Fatihah lagi ngono. Napa rumangsa keganggu? Mboten padahal niku buanter lho Bu, mang bayangno. Apa enek tahlilan ning makam alon-alon berbeki aku. Enten sing ora enek. Masyaallah, karomah Bu. Lah ya wong wis sedo kok iso ngrukunke wong urip ya Bu ya. Awak diurip kon rukun kok angele ra elok-elok. Ya. Ya Allah, ya Allah. Niki sejarah. Bu, Bu. Pengen mboten kaya pahlawan ngoten niku. Sudah wafat, kebaikannya masih dikenang. Pengen nggih? Napa saged Pak Yai? Saged. Saged. Syaratnya siji, berjuang. Napa? Berjuang. Beliau-beliau itu karena berjuang, merjuangke negara. Ngoten lho Bu. Lah awake dhewe nek mungkin levelnya gak level negara gak apa-apa. Nggih, dadi beliau jadi pahlawan negara, pahlawan nasional, pancen levelnya level nasional. Bapak Ibu, awake dhewe aja cilik ati. Iso kok dadi pahlawan, minimal pahlawan keluarga. Wis jos banget niku. Kanjeng Nabi dawuh khairukum li ahlihi, saapi-api sira kabeh iku sing apik marang keluargane. Suara apa Bu? Campur sari ya? Oh ya, berapa Indonesia ngono kok. Beneran apa? Kalau seneng kok Indonesia ngaji ning dalan bareng aman. Lore nate ngaji teng Kediri malah teng pasar kewan. Lah panitiane bangsa pedagang sapi. Dadi rada pesing-pesing piye ngono. Wong neng pasar. Niku liyane Indonesia mboten enten Bu, disyukuri alhamdulillah. Lah Bapak Ibu monggo niki ayo bareng-bareng berjuang. Dalu niki jangan berjuang loh Bu. Niki nderek dawuh Kanjeng Nabi, neruske sunah Kanjeng Nabi mergo ngurip-ngurip agama Islam. Nggih napa nggih? Merjuangke agama. Mungkin jangan dadi pahlawan. Amin Allahumma. Monggo berjuang sing duwe ilmu nganggo ilmune, sing duwe bondo nganggo bandane ra ngoten to? Sing duwe tenaga nggo tenagane, sing ra ndek apa-apa ndonga. Lha pengajian iki nek gak diangkat bareng-bareng mboten kelakon nggih Pak nggih.
bangun masjid ya ngono. Ayo sing duwe bondo bandane melu jariah, tenagane tenaga melu bangun, sing gak melu urun apa-apa ndonga sing sae, sedaya sareng-sareng. Nathok ya Bu ya. Diselingi lagu sih Mas, judulnya Berjuang ya. Berjuang karo mentane jam 2 jare ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Berjuang sing putih. Mau selawat ya Bu. Sing lagu-lagu Jawa mawon. He umat Islam saged. Ya Rasulullah saged. Kowe sing selawate banter ikhlas tak dongane utange lunas. Sing amine banter utange akeh konangan ya. 1 2 3 4. Mangga selingan Pak. Kabut iwang suli senake ka. Oh diberkat kok mulai nggih Bon. Selingan nggih lagune judule Berjuang. Berjuang, ojo mung enak-enak nggone sangga uang. Mic vokal tolong ditambah Mas, tolong Mas. Ya Bu. Ya Rasulullah, sakit tak? Usah mengantuk badan, boleh nggak apa-apa ya, ben badan ngantuk. Ya Rabbi asyani wa darati abatayati rotan alami sing rumangsa ngalim berjuang lawan ilmune anuduhake hukum agama sak mestine iku kudu dijelasake supaya padha bisa bener ibadah. Ayo Bu. Ya Rasulullah berjuang kelawan bandane infak sedekah uga amal jariyah berjuang kelawan tenaga yen ora bisa berjuang kelawan donga wong berjuang ya kudu korban. Ya
sayyidina Muhammad. Saire jelas to, Bu? Berjuang. Jeng ben jenengan nek sedo dikenang kebaikannya. Amin Allahumma. Ngapunten Bapak Ibu, kita ikuti dulu pesan-pesan berikut ini. Nek lali kula, mau dipeseni panitia kula. Pak Yai mangke nyuwun wekdal nggih. Panitia badhe ngubengne kotak infak nyuwun sedekah teng jamaah ngono iki. Setuju ora iki? Setuju nggih? Nggih, panitia nggih sakniki kotake teng dibeto mriki nek lali. Mboten apa Bu, biasa kula teng putih-putih angger dipeseni nggih kula leksanane. Winginane teng Lampung niku malah entuk pira kae? 10 juta pinten nonton. Padahal pengunjungnya akeh iki sak pole. Nggih akeh iki sak pole. Iki engko 15 sedengan ketok. Ya sak entuke kok. Putih panitiane. Kali selawatan ya lho ketok pipis engko mulai. Putih panitiane. Kotak ayo kotak infak. Lho, wau turune pun siap ngoten. Dereng. Panitia, halo panitia. Wau kula pun janjian nih, mengke kula kode Pak. Nek dereng kula kode ampun medal, nggih, kotak pun siap pun ngene. Oh, si tebih teng mriko. Ya Mas, sat. Nah. Kotak nggih, ta mriki. Keng mriki keng ngarep niki Mas. Keng kula. Tak anyane. Engko ben liyane ben ketularan niru-niru. Duitku tak donganan wit duit golek kanca ya wit. Sing do sedekah ya wit, muga-muga rezekine tambah berkah ya wit. Sing do sedekah utange ndang do lunas ya wit. Sing sedekah hajate kabul ya wit. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak Mas ya Bu ya. Kali mau selawat nggih. Ya bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ayo Bu, sholli. Keng ngarep nggih, keng ngarep mangsulke ora mlaku dhewe, mang tunggu. Mangsulke, Mbak. Nah, kotake diculke mawon. Bon, kotake dilepas, Mbak. Ndang tunggu mawon. Ben mubeng dhewe. Nah. Nah, ngoten. Timbang jungkah-jangkah. Nah. Masa mong loro kotake sing kathah mah pengunjunge kathah. Mboten sah kesusu Mas alon-alon. Culke diculke engko rak mlaku dhewe. Ya ngoten. Timbang jenengan nglongkah-nglangkai wong. Lah ngoten nggih. Lho, nek rong dicemplungi mbok aja dipindah to kok playokne ae. Ya ben cemplungi sik ngono kaya. Heeh, kok mudi ngene tok piye? Ana kotak mlaku mrana mlaku mrene. Ayo tuh bareng kaya biasa. Golek infak mari ngono saikhlas. Nggo jariah masjid. Setuju nggih? Sing ra nggawa dhuwit becik utangokan. Ora apa-apa jajan ya wani utang. Sing penting kok teko ngomah utange ndang dibalek. Ora apa-apa kok. Ya Allahumma sholli. Terus dirapone tekan buri. Wa maulana Muhammadin alon-alon ya alon-alon sabar. Muga-muga keliru, arep 1000 keliru 1.000 ya. Lah ngamale dhewe-dhewe Bu. Sing gak gondhut gelange diplurut ya oleh yo. Ana kotak mlaku mrene mlaku mrana golek infak monggo sami maringa. Sing betoar, sing mboten beto nggih mboten napa-napa. Wong ngamalke ora mek. Bener nggih? Sing medit-medit besok bakal cilok titeno lalah wonge ratek. Ndonga engko sing gelem ngamal muga-muga mlebu. Allahumma amin. Allahumma ayo sholli wa sallim. Boleh terus kotake mlaku.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dirampung nih Mas, tekan buri-buri beneran apa? Nih. Dirampung nih. Ikhlas mboten Bu? Kudu ikhlas. Sedekah kok ya kudu ikhlas. Masalah sedekah niku ikhlas ya ilang, ora ikhlas ya ilang, wis kadung dicemplungno kok. Gak ikhlas ya rugi. Sing ikhlas nggih niku dadi tabungan teng akhirat benjing. Allahumma nang donya rasa kuwatir ku ditambahi rezeki sing luwih akeh kali Allah taala. Allahumma ya pisan kas ana kotak mlaku mriki golek infak monggo sami do mari kanthi ikhlas sing masjid bendang ndanggo salat rinaweng tiang-tiang mri kakung lan pu. Wes aku gak iso golek ukara golek yai ai. Ayo. Oh, gitu. Tepuk tangan untuk Banser dulu, luar biasa lho. Ngoten gantian. Iku mono amal kanggo sangu. Jane ya do ngerti ya Bu ya. Ndonga bareng muga-muga Gusti ngijab. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma Sayyidina Muhammad. Ngapunten nggih kula sok kalih mlaku lungguh ngadeg. Mboten apa ya Bu ya? Sak penake nggih. Dhewe wis wengi. Jam 11 Ibu, dereng wengi. Terus nggih cek kuat. Nggih, kalih nenggoin pakai ben diitung nggih. Wis tak jaluk Bapak Ibu sedekah sing ikhlas. Soalnya nek gak ikhlas sampean rugi ya Bu ya. Tak takoki jajal Bu, Ibu. Asline sedekah ki abot enteng. Enteng gayane, ora kotak etak-etak turu nek. Mbok jujur kaya bapak, Pak, asline abot enteng Pak sedekah, Pak. Gayane sapa muni abot wong cetil ketoke. Iki jane pun sering tak aturke baleni neh, Bu. Jawabe loro-lorone bener. Ya abot, ya enteng. Niku jane gak sedekah tok jenenge ngibadah niku ya abot ya enteng. Jelaske mboten? Entenge teng pundi, abote teng pundi ngoten nggih? Entenge wong ibadah niku teng pundi, abote teng pundi? Entenge teng raga. Napa? Raga. Abote teng rasa. Ngertos rasa? Rasa niku napa, Bu? Njero ati mriko ya Bu ya. Yo diapalke entenge teng raga, abote teng ras. Abote teng ra. Lho ya Allah ya. Wong diwalek nerokne mboyo karo mikir to astagfirullah. Gah aku. Baleni. Entenge teng ra. Abote teng ras. Diwalek abote teng ra. Lah. Pripun nggih ngeten iki? Ya Allah, ya Allah. Yo nerokne karo mikir to, disoting lho Bu isin aku. Ayo Pak baleni. Arang-arang entenge teng raga, abote teng ras. Terus diwalik abote teng ra. Lah ngono lho Kang Suto. Entenge teng raga. Dijelaske nggih. Jan ngertos to raga kalih rasa iso bedakne to. Nek kaya niku contone mau, contone enek kotak mlaku. Jenengan wis mikir, bismillah. Aku engko arep sedekah kan ngono ning ati. Begitu kotak ning ngarepe plek ndudut dompet. Dur. Dompet niku niki raga apa rasa? Enteng apa abot? Mau lho enteng apa abot raga wau? Raga wae enteng apa abot? Pirang kilo to Bu dompetmu? Pirang kintal? Enteng to? Enteng. Terus buka dompet biak. Iki raga apa rasa?
raga. Abot apa enteng? Enteng. Terus dudut duit mak lur, iki raga apa rasa? Raga. Abot apa enteng duitmu? Enteng. Lah begitu mbok sawang kok abang 100.000. Terus rasane kene muni, aja kuwi. Mboten iki contoh ben sampean ben ngerti antarané raga karo rasa ngono lho, Bu. Aja tersinggung, iki contoh kok, ben paham. Bener nggih? Baleni dudut dompet enteng, buka dompet dudut duit bareng roh 100.000 abot. Lah sing muni abot ki raga apa rasa? Rasa. Unine ngene, aja kuwi. Kliru. Wis sesuk jatah nggo warisan. Akhirnya mendelep neh. Rak ngono to, Bu? Perang antarane raga karo rasa. Dudut neh lur biru. Kleru wi 50.000 mendelep neh ngono lho. Paham ya? Akhirnya perucut duit ragil 1.000. Ngono ku nek wong cetil, Bu. Unine cek ngene kok, kuwi Joko nggo parkir lho, ngono kok. Sidane yo dilebokne nek gak sida sedekah. Malah muni ngene kadang nang ati. Sedekah ki sunah, ora kudu saiki, liya dina ya ora apa-apa. Kalau kotak wis dinteni kancane disurung. Gak sida sedekah. Rugi mboten enten Bu? Rugi. Mulane Bapak Ibu tak jaluk, ayo sedekah ditingkatke ya Bu ya. Ora kudu apa akeh sithike gak kudu padha, sesuai karo kemampuane. Kita nggih. Sesuai karo kemampuane. Kula sering ngaosi contoh kaya endhog iki gedhe cilik ya ndelok sing endhog sapa kan ngono. Endhog kok gedhe lah, endhog banyak Bu. Kan ngono. Kok cilik kan manuk emprit. Nggih napa nggih? Banyak kok endhoge sak manuk emprit ya lucu. Nek dipeksa manuk emprit kan endhog sak endhog banyak ya ora iso, ora malah jahitane 16 piye ya. Sing penting kan ngono. Paham ya, Bu? Wis to, dan gak usah kuwatir nek sampean niku sedekah terus, insyaallah rezekine tambah berkah. Kula takoki, sing rawuh iki pengen dadi wong sugih apa melarat? Sugih ya, Bu. Tak caos ilmune engko dilakoni nggih. Pun ngertos? Pengen dadi wong sugih? Gampang, ilmune mung sitok. Latihan. Apa? Latihan apa, Bu? Latihan dadi wong sugih. Bapak Ibu iki gak guyon, po enek wong iso tanpa latihan. Sampeyan iso ngomong iki latihane suwe lho, Bu. Bener mboten? Iso mlaku latihane suwe. Wong iso entuk juara tinju latihane suwe. Iso nyanyi, iso pidato, iso latihan kabeh. Lah nek pengen dadi wong sugih lah latihan. Latihan dadi wong. Paham ya, Bu? Latihane apa? Siji, sedekah niku. Dadi nek jenengan wis sedekah, status jenengan kuwi wis wong sugih, ngoten lho yo. Tapi aja mbok pahami ngene, aku tak sedekah ben sugih. Salah, nek ben sugih berarti sampean rung sugih iku. Bisa dipahami omongan kula? Dadi nek jenengan sedekah, lomo, niku berarti jenengan statusnya wis wong sugih. Soalnya perilaku wong sugih niku sedekah. Bedaan wong sugih iki awean pon jadukan. Lah ya nek sampean awean berarti sampean wong sugih. Paham ora ngene iki? Saged nampi nggih? Nah. Nomor loro, Bu, iki rada angel ning kudu dilatih. Nek blonjo aja ngenyang. Saya ndang demong sik tak enteni. Engko tak jelasne. Soale sampean rung tau krungu ilmu ngene iki tak dereng nate to. Iki tenanan Bu gak guyon. Ora kok aku engko nek blonjo gak ngenyang ben sugih. Oh gak ngono, kok ben sugih ora. Nek ben sugih ora sampean gong sugih. Sampeyan nek tuku kok gak mbok enyang. Jenengan statuse wis wong sugih. Wong sugih ki nek tuku gak tau kenyang. Paham? Nggih, dilatih. Piye kok ketoke ra mathuk ngono. Diangen-angen to? Nggih. Hah? Kan pun dipraktek niku enten mat enten mall, Bu. Nate teng mall jenengan. Heeh. Nek tuku ngenyang mboten? Sing blonjo nang mall wong sugih apa wong melarat?
Lah nggih. Terus ana sing Pak Yai lho nek kula blonjo gak nang omah. Mboten napa, sing penting angger jenengan mboten ngenyang, kuwi berarti jenengan wis wong sugih. Nang pasar pamane blonjo sayuran ya Bu ya. Nek tekok rego oleh Bu, tekok rego. Soalnya nggih ngukur kemampuan duwite, paham? Iki tenanan Bu gak guyon. Sampeyan nang pasar nggo duit 200.000. Arep blonjo sayur. Tekok rego, yu kacang ki sak until pira? Gangsal 1.000. Anu bungkusno 5. Kan mung 20.000 to. Berarti duitku cek candak. Nek aja mbok nyang. Ngertos nggih? Wong sugih ngoten niku. Lah iki bayam iki sak unting pira? Iki gangsal 1.000. Ya wis kono bungkusno 5. Berarti 20.000 lah gak 50 candak. Ngertos. Kangkunge regane pira sak unting? 5.000 5 dadi 75.000. Bungkus bayar ngono. Jenengan niku sugih, ora ngenyang niku zaman sugih. Percaya betul sampean? Nggih. Sirine Bu, sirine. Ngapunten. Jenengan ngoten niku bakule susah apa seneng? Jenengan nyenengne wong niki lho, engko disenengne Allah. Ngoten, ilmune teng mriku. Bener mboten? Nggih. Engko Allah nek nikelke kathah. Kok kita gak matuk to? Tapi aja ngono, aja kok aku nek blonjo gak ngenyang ben sugih, gak ngono, aja nek kata-kata ben aja. Nek ben sugih ra berarti sampean rung sugih iki. Prilakune wong sugih niku nek tuku ora ngenyang. Nek sampean gak ngenyang berarti wis sugih. Piye kok kita gak setuju? Setuju? Ya wis setuju, Bu. Jenengan nek sedekah kuwi statuse wong sugih. Sugih mboten sampean, Bu? Sugih jenengan sedekah sugih ganjaran lho Bu pertama. Sedekah untuk ganjaran apa untuk dosa? Ganjaran. Sampeyan sedekah kuwi untuk ganjaran berarti jenengan sugih teng akhirat. Terus jenengan mosok gak percaya sedekah tikele 700 gitu nggih. Rezekine tambah berkah. Mulane tandane wong sugih niku seneng lomo karo nek tuku ora ngenyang. Piye kok kita gak setuju? Paham ya, paham ya? Lah perkara luweh lomondi lah niku ya ndelok anu Bu, ndelok prosentasene. Jenengan duit 100.000 mbok sedekahne 10.000, berarti 10% nggih. Kula duwe duit 1 juta, tak sedekahke 50.000, luweh lomondi Bu? Lomon jenengan. Aduh, iso mikir ngene ora ya? Coba pikir utang ae marai. Bu tak itu ya 100.000, mbok sedekah ini 10.000, rak 10% niku nggih. Kula duwe duit 1 juta pawon, tapi sing tak sedekahne mung 50.000 kan 5% niku. Berarti niku nek dipikir dibandingne luwih lomon jenengan timbang kula. Senajan kula sing tak tokne 50.000, tapi kan duit kula 1 juta. Ngerti nggih? Sampean 10.000 tapi kan 100.000. Ah, paham ora terus metenteng. Tak dungakne rezekine berkah, Bu. Dilatih ya, Bu. Lah ora wong teko pasar wis ngelok-ngelokne dagangan gak oleh lho. Cara Kanjeng Nabi maidu ndak boleh lho. Gak enek. Rada dhuwur ngilmune ben teko notok ati ngono. Sing maidu-maidu ndang leren. Yo pelem ki regane pira? 20 ya lo amit-amit pelem sak upil-upil ya 20 lah. Pelem sak upil irunge sepira? Wong sugih gak ngono ki Bu prilakune. Ngerti? Ilmu ngono, dilatih aja maido, nek gak seneng meneng aja maido. Sampeyan maido makhluk niku maido pangeran. Nggih. Mergo makhluk ki ciptaane Gusti Allah. Mula aja sok maido, aja sok ngenyek aja. Kanjeng Nabi gak ngajarke ngoten niku. Kapan Kanjeng Nabi mulang wong kon maido, kon ngenyek, kon ngisin-ngisin, kon mitnah, kon hujat ndak ada. Kanjeng Nabi niku rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi niku diutus nang donya dadi rahmat sakabehane alam. Dilatih Bu, ayo sayang kepada semua makhluk. Setuju Bu? Ayo saling menyayangi, saling kok tai toh? Aku sing kleru ya saling mencintai, saling saling menghar niku ajarane Kanjeng. Ora mung karo menungso, karo makhluk, karo kewan kon sayang. Bener mboten Bu?
Sampeyan mosok dereng nate mireng cerita ana pelacur Bu, iku iso di ngapura Allah mlebu swarga gara-gara ngombeni asu kengelaken ning padang pasir. Nate mireng cerita niku. Diombeni banyu diciduk ning nganggo sepatune asu lho. Bisa dadi lantaran dhek di ngapura mergo sayange. Ngetos? Imam Ghazali ulama besar mlebu swarga gara-gara melasi laler. Sering mireng ta cerita niku. Lah awake kok kadang karo wonge kejem, ndak boleh. Nggon iki mauludan, latihan, nyetel latine dhewe-dhewe dadi wong sing penyayang. Setuju? Pemaaf, setuju? Kok nyotone gak nyato, nyerote gak nyato wis do turu to wi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak dongakne sugih kabeh Bu. Latihane ngono ya Bu ya. Wis dilatih. Nek gak cocok rasa maido. Wis tak baleni sedekahe sing ikhlas. Nek sampean ikhlas sugih tenan Bu. Wis sedekah mbah 1000 mbah 2000 tapi ikhlas sugih kok. Niku njing ben teng akhirat dadi tabungan sugih teng mriko. Engko nang donya kali Allah ditambahi rezeki luwih akeh. Amin Allahumma. Mas lagune ngamal ikhlas Mas yo. Wis arep jam 2 kok. Oh derek. Ngamal ikhlas gentenan ya kalih nggoin pakai ya Bu ya. Ngono gak diselingin lagu ngantuk Bu. Betul apa nggih? Ngamal ikhlas ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun siap? 1 2 3 4. Pakai nek pun cekap di betul mriki. Salate zakate
Enak ya Bu ya. Ah, nggih bansere kathah. Sing nerakne keliru kisinan indahnya aduh enak ya Bu ya. Bapak Ibu pengumuman riyen niki alhamdulillah infak jan pun dihitung panitia pikantuk 4.400.000 rupiah. Tepuk tangan untuk kita. Alhamdulillah. Kangge masjid Pak nggih, masjid napa namine? Masjid Taqwa. Miftahul Hasanah. Pokok dadi jariyah Allahumma. Pripun niki teruske Bu? Sih kuat. Lho pun meh setengah 11. Bener napa? Teruske ya Bu ya. Nggih, bali tenggene atur wau Bapak Ibu, ayo bareng-bareng niru para pahlawan. Nek ora iso dadi pahlawan nasional minimal pahlawan keluarga. Khairukum li ahlihi dawuh Kanjeng Nabi, saapi-api isra kabeh sing apik marang keluargane. Halo Bu, dadi ibu yang baik nggih. Engko ben dadi pahlawan. Kebaikan jenengan ben dikenang anak turun. Allahumma. Halo Pak. Pak Endi to jane. Pakeh rondo Bu kene. Jadi bapak yang baik ben dikenang anak putu. Jenengan seneng mboten Bu pamane wis seda terus anake do cerita, ibuku mbiyen ki hebat-hebate wong lho, entah senenge. Lomane ra umum. Seneng mboten nek sampean seda anake cerita ngoten niku? Seneng. Bener ta carane? Dadi wong lomo no. Kok kita gak nyaut toh? Bu kuwi mbiyen hebat-hebate wong apa? Sabare ra umum. Aku urung tau ngerti ibuku duka, urung tau sabare ra umum. Seneng mboten nek sampean sedo anake jo cerita ngoten niku? Mun saged carane. Dadi apa? Dadi wong sabar no. Masa ilmu ngene gak paham? Nek pengen dikenang ibu ki sabar, penyabar, ya saiki kudu dadi wong sabar, aja ngamukan ae. Kok ketoke ngaji ngene gak mathuk ta? Ya Bu. Pak, jan seneng mboten Pak? Engko nek wis seda dikenang anak putu, bapakku mbiyen hebat-hebati wong. Ngopo? Nek salat jamaah nang masjid ra tau keri. Urung adzan wis budal kok. Seneng mboten Pak? Sampean dikenang ngono seneng mboten nek wis itu? Seneng. Carane pun ngerti to? Napa? Jamaah nang masjid. Jane sederhana. Ra mathuk ya wis. Ayo Bapak Ibu, niki penting ya Bu nggih. Ayo biar aja nganti dikenang eleke. Pakku biyen tukang mendem, astagfirullah. Aja ra ilok. Mulane aja do mendem. Nek diceritakne anak turun. Paham omongan iki? Engko dadi pahlawan keluarga wis luar biasa. Soalnya niki nek berbicara akhlak Bapak Ibu. Jenengan iki tak delok kathah-kathah sing pun kathah sing berumah tangga to niki nggih. Dadi nek wis berumah tangga kena dalil iki lho Bu. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin bagi wanita. Nggih bener. Lah iki yo kanggo loro-lorone. Kanggo bapak sih, Pak, halo Pak. Jenengan ki pemimpin wanita, Pak. Wong lanang kudu iso mimpin wong wedok, rak ngono nggih. Ibu-ibu jenengan nek pengen tentrem ayem ya kudu manut pemimpin. Wong jenengan ki cara wong salat ngono makmume, bapak imame, bener ta Bu? Cara tuntunan fikih ra nggih ngoten to? Syariate upamane jenengan sing putri pinter ngaji, apal Quran. Sing lanang Fatihah gak patek cetha ban. Nek salat jamaah imame sing wedok apa sing lanang? Tetep sing kakung. Bener mboten? Wong pancen laki-laki itu imam atau pemimpin bagi wanita. Ayo saling jadi orang baik. Dadi imam sing apik. Nek salat kan Bu, sing lanang imam, sing wedok makmum. Makmum manut imam. Ra ngono to nggih? Imame rukuk melu rukuk, sujud melu. Nek imame ngentut aja melu ngentut. Engko sampean melu batal nggih. Maksudnya sampean nang rumah tangga kudu manut sing lanang selagi bener. Nek sing lanang keliru aja mbok eloni. Setuju?
tapi dilekno. Kan ana jamaah niku. Imame kliru yo dilekne. Lah ngelekne nganggo tata krama. Nek bapak nganggo subhanallah ngono. Nek yo rasa banter-banter, kira-kira krungu ngono ae to nggih. Sing putri gak oleh nganggo swara tapi keplak tangane apa pundi sing puntine nek plek ngono. Kuwi ngelekne imam. Lah imame nek pancen kliru ya kudu ngaku, aja kok gelem yo ngene, ra gelem yo wis aja ngono. Wong kleru kok. Jajal iki nek diterapin ning rumah tangga rak sae banget. Saged nampi Bu? Iki urusan akhlak Bu. Mulane penting kula matur dalu niki kersane mangke rumah tanggane tentrem, jenengan jadi ibu-ibu yang baik, jadi bapak-bapak yang baik, jadi pahlawan keluarga. Amin Allahumma. Nggih. Tapi ibu-ibu aja tersinggung Bu. Wong putri niku nunut wong lanang. Jenenge nunut kok. Mang jawab Bu, apa enten nggih bapak gitu asmane Pak Bambang. Ibu sapa? Bu Bambang. Nunut sing lanang to. Kula jeneng kula Makrub. Bojo kula Bu Makrub, ora percaya. Ndeke diceluk Bu Makrub niku ya mara padahal jenengku lho kuwi asline. Ngertos maksudnya lah. Ibu-ibu aja tersinggung ki tenanan. Pamane nek Kyai kakung asmane Pak Joko, sing wedok Bu Joko, Pak Agus, Bu Agus. Jabatane nunut lho Bu. Pak RT, sing wedok Bu RT, Pak Lurah, sing wedok. Lah kuwi maksude wong putri niku kudu golek ridane suami. Ridane Allah gumantung ridane suami. Akhlake ngono ning rumah tangga. Wong lanang ki didhisikno, maksud lho Bu, kertas nggih. Didhisikno, aja digawe gelo. Nggo musyawarah, aja mutusi perkara dhewe, pamane sampean duwe kumpulan ning masyarakat. Nah, nek pengumuman ibu-ibu niki mangke badhe enten kumpulan arisan. Sampean nderek ora? Ngono kuwi aja melu, aja ngono. Aku tak taren bojoku. Wong lanang dhisikno Bu. Piye kok ketoke gak setuju ngono. Sampeyan nek nyeluk bojone apa Bu? Mas apa ayah apa papa apa napa? Oh sayang, ayang, ayang ya. Monggo, enek sing mas, ana sing ayah, ana sing bapak, ana sing papa ya, papa nembe ngarit ngono to. Monggo, aku tak taren ayah, aku tak taren bapak, aku tak taren mas. Kok nek bareng aku melu. Akhlake ngono kuwi wong wedok. Aja dilangkai wong lanang ra ilok. Kowe melu arisan ora? Ya melu. Piro? 3 to ya. Lah kowe gak taren bojomu, bojoku iki manut aku. Umume ngono kuwi kene. Ra ilok Bu. Monggo niki akhlak dalam berumah tangga. Nek lunga-lunga pamit ya Bu ya. Nek gak diizini aja nekat. Nggih no, ridho suami. Sampeyan lunga gak pamit to Bu, utawa pamit gak dililani nekat bahaya. Nek nang dalan nek kecelakaan sampean sedo gak oleh ridani bojo iki gak iso mlebu swarga lho, angel lho. Lah niki wong lanang tak jaluk, sampean ya kudu sayang karo bojo. Bojo piye-piye diridani nek selagi apik, ya Bu ya. Aja kok malah syukur ya aja to ya. Diridani. Khusus bapak-bapak ben imbang niki. Ibu-ibu ngaji ngeten niki tak jaluk dililani bapak-bapak. Soale mulang ngaji niki kewajibane suami. Sampeyan nang omah kan gak iso mulang, Pak. Nek pamit ngaji diintuki. Aja malah kadang-kadang gak diintuki. Pak, apa? Kula ajeng yasinan, ndemangkat. Wis gak enak blas kono, ndemangkat rasa mulih. Piye kowe? Aja ra ilah, syukur diterno rak sae ya Bu ya. Ngono. Seneng Bu? Nggih, soalnya nek ngaji iku mulange ya kewajibane suami. Mula nek nang omah gak iso mulang, ibu-ibu ngaji diikhlasne dilindani ngoten. Kula ngapa? Kula niku dudu kiai, mung keceluk kiai. Ora iso mulang bojo, ora iso. Awar bojo ngaji. Sapa iso? Awar bojo main piano aku. Nggih, yang manis siapa yang punya, no enak era karena yang punya, yang bertanya, yang tampan praketek siapa, ngono kok ngaji, ora iso. Sapa guyu telat ke, hahaha. Paham ya Bu ya?
Nggo niki dipraktekne ngene rumah tangga. Akhlak niki ben jenengan ku dadi pahlawan keluarga tenan. Sing nek sedo dikenang kebaikannya oleh anak cucu. Allahumma pamane bapake pegawe kan esuk tindak kantor Bu. Sampeyan wong sholihah yang ngladeni no Pak niki lho pun kula siap nek numpak sepeda motor helme pun kula siapke ngangge jaket napa mboten. Kula siapne mriki kene modele yang ngono. Alah praketek. Sepatune teng mriki hati-hati Pak dicek SIM-e STNK-ne Pak engko nek enek operasi teng dalan ben slamet ayo tulung ya Pak dalane rame nek nyepeda aja ngalamun ben slamet ya Pak ya ngono Bu anu setuju nggih hah wong wedok sing sholihah ngono kuwi nek pamane bapake arep ngarit kok diguyuk nih lah ilmu yo kanggo sapa ae mosok contoh pegawai tok apa ya ilmu yo kanggo pegawai yo kanggo pedagang yo petani yo wong ngarit wong angon sedaya ya Bu ya iki mung contoh kok pamane sing kakung ajeng ngarit ya disiapno no Pak ki lho kranjange nang kene arite lho nganggo copil ora hati-hati yo Pak nek ngarit Pak aku tekok Pak wingi sampean ke piye ngarit kok entuk suket entuk semangka entuk milon entuk telur kae oleh mung ngendi yo Pak anu Ibu lah yo karo lewat ngono yo ora oleh Pak ngono kuwi dosa aja mbok baleni yo kapok aku ngono enak wong wedok ngono kuwi enek rata-rata yo ora malah alhamdulillah Pak pedek gemati karo aku ya Allah ngarit tok entuk suket nggo sapine semangka nggo aku terus ya Pak terus bojo apa iku wong nyolong kok naudzubillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad paham ya Bu ya ini penting mulane wong wedok ngapunten wong wedok kuwi asline rasah meri karo wong lanang sampeyan ngibadah ning omah lho ganjarane sak umbruk yo ngerti sak umbruk wong wedok ganjarane alah rasa ado-ado sitok nek sampeyan nate mireng kok niki wong putri kok gelem salaman karo bojone tangane dicium ngambung tangane Bu ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad iki watu ireng tememplek neng Ka'bah teng Mekah mriko Bu lho niku mang bayangno antri mriko ae pirang puluh tahun ragati pirang juta gitu gak nyium Hajar Aswad gak gampang yo toh nyawa niku teng mriko toh nyawa enak nyium tangane bojone dhewe nek sing lanang ireng tambah aswad banget perang ngono nah marah juga ada praktek kok ibu biasa nek salaman karo sing kakung cium tangane nah terus no Bu demen aku ceramah ngene iki enek lho anu iki mambu rokok ora apa-apa to ya bojone dhewe kok ya Bu ya dipraktekno nggih arep pamit Pak kula ajeng yasinan ya hati-hati salaman Pak candak cek seruput nyium Hajar Aswad lho ki makna murate Bu makna murate wong putri nyium tangane sing lanang padha karo haji enak niku ya ramatuk ya wis Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad mulane monggo niki cerita kaitane kali sejarah awake dhewe rasah kuwatir ayo bareng-bareng berjuang nek gak iso berjuang level nasional ayo berjuang teng lingkungane dhewe ngono ya Bu ora dikenang minimal berjuang teng keluarga engko insyaallah anak-anak turun kita niru kula njenengan sedaya nggih soalnya nek wong tuane ora duwe akhlak sing apik engko anake dididik ya angel Bu kula nate cerita Bu kula riyen jaman cek cilik ngoten cek cilik cek SD ngoten kan jenenge bapak niku wibawa banget lho Bu wibawa banget kula angger arep tukaran ngoten karo kanca dilokne ora oleh tukaran ora ayo mandek ora tak kuandakne bapakmu lho wedi kok Bu gak sida kok nggih kemutan ngoten niku soalnya bapak kula gak tahu tukaran kena nggih contoh dadi diolokne aja terusno tak kandhane bapakmu mandek arep dolanan judi main kertu lho Bu kadang dilok kok judi dosa sapa sing mulak sosok ngeyel Bu iki dolanan yo gak tenanan yo gak nganggo duit ora oleh ayo mandek ora tak kuandakne bapakmu kleren wong Pak ora tau judi kok ngertos omongane ngertos jenenge bapak mbiyen berwibawa banget Pak kena nggo contoh manek wit pelem nyolong nggone tangga to Bu dilok
pinggone tanggamu le dosa ayo awas mudhun ora tak kandhane pakmu ya mlorot tenan wedi wong Pak ora tau nyolong ngertos nggih cah saiki ora angel ngoten menek wis jambu nyolong to dilokne Mas kuwi jambune tanggamu dosa ayo mudhun ora tak kandhane pakmu lho ngeyel ndang kandhakno kalau pakku nang dhuwur ngene dadi naudzubillah paham ya Bu ya bon niki penting kula aturke apa Mas mabur bon niki Bapak Ibu sithik kula aturke wektu nek enten sing badhe nyumbang lagu enggak tak wae kesempatan sapa ajeng nyanyi engko tak hadiahi hadiah Fatihah ngece tak hadiah tenan enten mboten penggemar Rebana Wali Songo ora kene iki oh hobine campur sari mboten enten oke bon saiki diselingisi lagu sik ya Bu ya ngersake lagu napa jenengan tiket swarga Mas ya wis marep jam 2 iki tiket swarga Mas tiket swarga sing nyanyi jenengan Bu Pak monggo mboten ana apa boleh ayo tiket swarga bisa ora ana sing gelem ya aduh kok pekewo karo aku to ora apa-apa aku tak hadiahi ya apa-apa suatan mboten saged to Bu kok to napa diganti sing gampange ya Rasulullah ngono saged ya Rasulullah dilatihan sih jajal ya Rasul terus nggih terus ya nih oke ngangge niku nggih anu nduk manut pengunjunge ngoten ora manut pengunjung ora dingoni mengko ya Rasulullah ya Bu tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah betul tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tumindak becik angel lakone akeh kodane lan ritangane sing kuat imane selamat uripe 1 2 3 ya Rasulullah ayo Pak salamun ala Sayyidina Muhammad cek kuat Bu nah niki ajaan monggo mumpung kita diparingi sehat diparingi urip nang negara merdeka enak ngene mauludan hikmah ayo ditingkatke ngibadahe ngaten nggih mumpung diparingi nikmat kali Gusti tak aturke Bapak Ibu dari Kanjeng Nabi iki penting nikmatani magbubun fihima katsirum minan nas as-sihhatu wal farahu ana nikmat loro sing akeh-akeh menungso do lali padahal niki nikmat luar biasa niku napa niku as-sihhatu nikmat sehat wal farahu nikmat sempat apa Bu sehat kalih sempat niku kunci Pak jenengan teko kene rak mergo sehat mergo sempat to kula nggih ngoten ya mergo sehat mergo sempat jajan nek musi tok gak iso Bu sehat gak sempat gak iso nglakoni gitu sempat gak sehat ya ora iso lagi nikmat ki luar biasa gak sehat niku Bapak Ibu larang maksudnya larang niku ya piye di rego pira jenenge kesehatan gak nikmate liyane sehat niku ngapunten niku nikmate mung kala-kala ngapunten Bapak Ibu liyane sehat nikmate mung kala ngerti kala-kala sampean kala-kala kadang-kadang ngoten lho arang kading contoh jenengan duwe duit niku nikmat kapan leh menikmati Bu ya pas di transaksi toh oh duit kok dijelke bakso kok iso lagi menikmati duit niku bapak-bapak duwe sepeda motor anyar leh menikmati sepeda kapan Pak ya pas numpaki toh nggih bapak-bapak kuat sedina suwi numpak pit motor terus mboten nggih to nggih wong duwe mobil kapan menikmati pas numpaki
Sampeyan di omah apik, kapan menikmati? Pas mbok nggoni. Iki iso menikmati omah mboten sampean? Mboten omahe nang omah kono ra mbok gorene ya. Ngertos, ngertos. Ana wong di bojo wireng. Sik to sing muni aku ya. Di bojo elek. Wayu. Jare nikmat kapan, Pak? Leh menikmati bojo ayu teko. Sedina suwengi ngono. Ya ora ya pas ya ngono kuwi tok. Pirang menit. Ya Bu ya. Lho iki saestu niku. Mung kadang ditawani sing wedok meleh Mas, gak kuat aku. Oh, Bu Jajal, sampean pikir jenenge sehat. Mare awake dhewe iki anu Bu. Sehate karo lorone kan akeh sehate. Ha lho. Akhirnya terus gak krasa nek kuwi nikmat. Nggih padha nikmat luar biasa. Mang rasane. Sehat ki nang ndi digawa lho Bu. Ngaji digawa, arisan, yasinan, nang sawah, nang pasar, turu. Ngertos maksud kula? Lah nek gak sehat kan gak teko pasar. Lah ngoten to nggih? Turu gak sehat mati. Mulane sehat iki nikmat sing luar biasa monggo disyukuri. Nah sampean dunyane akeh nek gak sehat kok iso menikmati ra iso. Tuku TV anyar regane 10 juta, wayahe nonton mripate beleken. Nikmat mboten? Mboten, padahal belek iki penyakit ringan. Tuku pit motor anyar, wayahe ngreyen bokonge udunen. Iso menikmati? Mboten. Manten anyar, Bu, resepsi biaya ratusan juta, tamune ribuan. Lho wayahe bulan madu, anyang-anyangen. Iso menikmati? Ya ora, ya jedar-jedir ngono. Mulane ya mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas. Kanthi ikhlas. Anu sing jawab ben pengunjung. Kowe apal kowe boloku sing jawab pengunjunge. Jawab ya, Bu. Mumpung isih waras ngibad nganggo lagu to, astagfirullah sapa. Ya seni iki sentuhan rohani dadi dirungokno enak. Ya gak dosa tapi kan ya gak enak. Mumpung isih waras, si waras. Sing apik lah, isih waras. Ngono lho ya Bu ya. Baleni mumpung isih waras. Lah ngono kok isih waras. Ngibadah kanthi ikhlas. Mumpung isih waras. Ngibadah kanthi ikhlas. Ngelingono yen wis lara ora bisa. Pinterno yen wingono yen wis lara ngelingono yen wis lara ora bisa. Ayo selawat sholatullah ya salamun akata ala toha sholatullah ala toha sholatullah Sayyidina Muhammad. Ngoten nggih, mumpung cek waras nggih. Loro wal faragu nikmat sempat. Sempat nih katanya kalih wektu Bapak Ibu. Ayo wektu dimanfaatkan. Wektu ki mung telu. Wingi, saiki karo sesuk. Ayo diapalke. Wingi, saiki, sesuk. Nek diringkes cendhek mau, saiki mengko sesuke kesuwen Mbah. Ayo ndek mau saiki karo mengko. Lah kula jenengan didhawuhi kali Allah kon gunakne hak wektu ki siji mawon. Bedaan kon gunakne mau apa saiki apa mengko yo. Saiki Bapak Ibu berarti urip niku saiki ora mau ora mengko. Paham nggih? Mulane aja mikir mengko ya engko nek jek urip. Ngertos Bu? Heeh. Sing mau wis kliwat ya wis rasa dipikir nemen-nemen wis kliwat ya wis ora iso balik.
Wijan-wijan, roti-roti, biyen-biyen. Oh pintere nek ngono kuwi. Urip iku saiki. Paham nggih? Wong sosok do kejebak besok. Lah kok mikir besok mumet sampean. Anakku nek tak sekolahno besok dadi apa? Lah kok dadi apa mbok pikir? Sing penting saiki disekolahno sing tenanan. Setuju, Bu? Engko nek anakku mondok besok dadi apa? Lah dadi apa besok mbok pikir rak ngelu. Sing penting saiki dipondok ning sing tenanan. Oke? Urip iku saiki. Ora tau yo nek selingan kan ya apik ya. Heeh, apik ya lagune apa, Mas? Heeh. Ora apa-apa. Heeh. Pripun saged nampi ya, Bu? Soale awake gak ngerti engko piye ora ngerti, sing penting saiki. Paham ya? Ayo tingkatke nggo ngibadahe. Niku enten pesen ikmali dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mali akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Sudah sering mireng niki, tandang kanggo urusan dunyamu, ngamalo nggo urusan dunyamu kaya-kaya arep urip sak teruse. Nate mireng ta Bu ya? Ngamalo nggo akhiratmu kaya-kaya sesuk arep mati. Maksudnya pripun? Ngeten lho Bu, ngeten jelasnya sithik nggih, cek kuat nggih. Nek ngurus dunya, urusan dunya niku santai mawon lho Bu. Santai, ra usah ra usah ngoyo, paham nggih? Mergo napa? Perasaane arep urip terus, paham? Tapi nek ngamal nggo akhirat aja diundur, aja ditunda, aja direndhe. Masalahnya perasaannya sesuk wis arep mati, paham nggih? Tak wae contoh, mriki enten petani mboten. Jenengan pas matun ning sawah umpamane Pak. Awan, krungu adzan zuhur, hayya 'alas shalah. Ngono ki ndang, tak tinggal sik, tutuk ning koneh engko jek uripe kok. Ngetas. Matune tutuk ning koneh ra apa-apa, engko jek urip. Perasaane ngono. Tapi aku tak kudu ndang salat, soalnya salat ki urusan akhirat engko selak mati. Paham ora ngetupyuk ngene iki. Paham ya, Bu? Nggih, penting niku. Tapi kalau nate ngangen gula ya tak utak-atik wong ki nek urusan donya ngono kok semangati luar biasa lho Bu. Prinsipe telu, siji mangan-mangan nek urusan donya niku wong moh kalah. Nang delok duwe sepeda motor ya moh kalah karo kancane. Rak ngono ya. Duwe mobil moh kalah karo kancane. Omah ya moh kalah karo tanggane. Maksud kula niku urusan akhirat ya moh kalah ngono ben imbang ngono karo kula. Anu saged ditampi. Tas moh kalah karo kancane, kerudung ya moh kalah karo kancane. Rak ngono. Kerudungmu mereke apa? Ngono aku mereke Robani, ngono aku Robina. Aku wingi tuku kulkas yo larang pintu 1, oh larang wekku pintu 2. Yo larang nggonku pintu 3, malah kono bengok larang dhewekku yo tanpa pintu. Maksud kula nek urusan dunya moh kalah, urusan akhirat mbok ya moh kalah. Ben imbang ngetes. Imbang rak penak to, Bu? Nek imbang rak gak jomplang lho. Wong dongane Robbana atina fid dunya hasanah. Rak gak mandek ngono. Terus wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma engko. Dadi ya kudu moh kalah. Pamane enek wong pinter ngaji lha yo bocah cilik kok maca Qur'ane kok cetha mentartil aku sing tuweke gak iso. Moh kalah aku terus sampean ngaji. Karep lo ngoten lho. Kok ketoke gak setuju ya? Setuju ya Bu ya? Wong kuwi ketoke ya gak patek sugih, tapi kok sedekahe kok nyah-nyoh. Aku moh kalah. Ngono karep kula. Anu saged nampi? Wong kuwi omahe adoh masjid kok bendina jamaah, aku sing cedhak kok gak iso. Aku moh kalah. Ngoten lho karep kula. Ben imbang. Oke? Nomor kalih tak tepetno. Nek urusan donya Bu, wong niku anu pengene tambah terus. Mang delok. Duwe siji pengen loro, pit motor siji pengen loro, bener mboten? Toko siji pengen loro, terus nek perlu bojo pengen loro, pengen terus. Karepe rak ngono wong niku. Lah maksud kula diimbangi urusan akhirat ya pengen tambah. Niku disetel dhewe, nek gak setel dhewe gak iso Bu. Kudu muncul saka krentek atine dhewe. Lah ya, aku ki salatku kok mung salat wajib tok tak tambahane salat sunat. Paham nggih? Qobliyah ba'diyah ngono lho. Aku nek bengi dik mung nglilir pipis tok tak tahajud. Enek ngono lho yo.
Mangsaku cetha lho tak omong niki. Paham ya? Dadi ojo terus nggak ada perubahan. Nek urusan dunia pengennya tambah, urusan akhirat ya pengen tambah. Ngoten. Kalau kadang gumun masjid-masjid api-api ki bendina sing jamaah ya mung wong kuwi ae. Mriki nggih ngoten. Mbah kok gak iso tambah ngono ngopo lho. Malah nek cerita rada lucu pula masjid saking sepine bendina sing jamaah mung wong loro, imame karo muadzin tukang adzan kuwi tok. Lah salah sing dina imame iki gerah, muadzine gak ngerti Bu. Jadi dhek bar adzan subuh pujian ngantek kesel, ngenteni imam kuwi. Ngantek astagfirullahaladzim wis ngantuk-ngantuk kae ngenteni imam. Ngerti niki dibungkai, enek wong liwat, imame mati. Mboten niki maksud kula ajaan ayo ngimbangi ya Bu ya. Nomor 3 Bapak Ibu, nomor 3. Nek urusan donya wong niku betah. Kuat. Mang delok. Matun awit esuk teko sore ngono kuat kok. Tunggu toko iki lho buka toko jam 7 toko jam 10 bengi kuat ya Bu ya. Nggih. Pegawe daleme Ponorogo, kerjane nang Madiun, bendina sepeda motoran kuat Bu, kuat. Tapi maksud kula diimbangi urusan akhirat ya kuat ya betah tapi mbah angel kok. Ngaji lagi sak jam wis toleh teklak mingsat nggih mbah nek urusan akhirat ngoten niku Bu. Nggih. Gerak jalan 10 kilo, Mang Bro. Mang bersani gerak jalan 10 kilo melaku kuat Bu. Omah teko masjid kadang mung pirang jangkah ora tau budal kok jamaah kok mbah. Monggo niki kula suwun kanthi sangat Bapak Ibu ada peningkatan. Kertas sing kula maksud nggih diimbangi. Ngoten. Urusan dunya betah, urusan akhirat ya betah. Lah ora maca Quran lagi 3 menit wis diucek kae mripate. Aku malah tahu Bu, mimpin tahlil dipeseni Pak Yai, mungkin tahlil ampun dawa-dawa ya, penak malah singkat aku. Nggih. Ndonga rada kesuwe ngene wis amin. Amin, amin. Tiba ing garap iki karepe kok ndang wis amin, amin. Amin. Ya Allah, ya Allah. Nggih to? Lah salat tarawih lho Bu, imame macane rada arang-arang sithik imam makmum wis mecoco kabeh kok. Lah ngimami tarawih bismillahirrahmanirrahim. Aduh, rampungnya kapan? Ngono. Nggih. Dalam maca wadduha wal laili idza saja. Aduh, sesuk golek kulhu aku. Monggo niki ajaan muga-muga nggih bar pengajian niki iso ngimbangi ya Bu ya. Urusan akhirat moh kalah, akhirat moh kalah. Urusan dunia moh kalah, akhirat moh kalah. Urusan dunia pengennya tambah, akhirat ya tambah. Allahumma. Nek urusan dunia betah kuat, akhirat ya betah ya kuat. Sehingga mangke seimbang, dunyane mulya, akhiratnya besok ya mulya. Amin Allahumma. Mumpung isih longgar, ngibadah kanthi sabar. Sing jawab pengunjung. Ayo pengunjung jawab. Boloku baleni. Mumpung isih longgar, ngibadah kanthi sabar, ngelingono yen wis repot ngibadah rasane. Ngelingono yen wis repot, ngelingono yen wis repot ngibadah rasane. Abot sholatullah ya salamullah ya Bu ala toha. Muhammad. Bu jam 11. Bapak Ibu karo tengah jam Bu. Pok cek kurang Bu. Wis wengi lho Bu, karo tengah jam lho Bu. Sesuk acarane kathah. Jane sing kathah sing ajeng kula aturke Bu, malah luwih apik timbang mau jane.
anu diaturke mawon. Wis wengi ya Bu. Sesuk sampean malah subuhe padangan piye are? Apa ngene engko ngundang neh ngene apa piye? Sithik ding Bu, engko nek diteruske sesuk malah subuhe kawanen kok. Muga-muga sing tak aturke enten manfaate ya Bu. Lepate sak kanca ngapunten nggih. Riyen biasane nek kurang tak gawakne niku Bu, tak gawakno kaset, VCD, enten sing gadah. Nggih Bu, kula riyen niku cerita sithik Bu, dadi ngerintis pesantren tahun 95. Niki ulang tahun yang ke-30 Bu, mangke tundungane nggih. Muga-muga Pondok Wali Songo saged istiqomah ila yaumil qiyamah nggih. Allahumma